Sutresno Budoyo nyatuhi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sampeting lampahan kahuripan perangan pitu. Keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Manah kula sakniki sampun mantep lamak mboten gadah raos was-was. Mila ingkang menika monggo sak menika dipun lajengaken lampahipun daya-daya dumugi wonten ing wana kauripan. Inggih, monggo kula dereken jeneng pengiran. Menapa? Preso Mangkih riyen. Iki kok rada mejanani. Mejanani kados pundi iki, Pangtun? Wonten alas kok ana wong wadon mongko ya rada ayu. Jenengan niku sampun iku kados ngaten. Lajeng mak tratak mangkene. Kula niku ten ngalas mriki madosi Kakang Narutama. Mila kula nyuwun preso panjenengan menapa panjenengan wae preso mboten ngaten kok. Weh, sampun tepang kalian Ki Narutama. Inggih. Wonten pundi anggenipun nate kepanggih kalian Ki Narutama? Wonten griya kula ngedokan riko. Weh. Kakang Narutama niku riyen rak nulungi kula. Nggih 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 nggih. Niku ajeng dirudha peksa kalih giran sak kancane niku. Iya iya. Terus sak banjure? Angge niku ajeng Kakang Narutama niku ngendikanipun badhe wangsul ngaten. Ning kula niku nganu nun sewu. Ah, panjenengan sinten to? Kula Ki Panutan. Aku Hendra Tomo. Tiang sae-sae nggih. Yo. Nek leh mung ngarani apik yo. Yo pancen aku duwe sedia becik aku ki wong Medang. Oh, nggih. Anu tepang kalian Kakang Narutama mboten? Aku anu andane aku. Oh, nggih to. Andane Ki Narutama. Oh, nggih. Yen ngaten kula matur kalian panjenengan kemawon nggih. Ah, iki jenengmu sapa? Kula Tirah. Oh, Tirah. Nggih. Wah. Arep matur apa? Nganu ki nun sewu kula niki wau semerep tiang-tiang nganu wonten menapa kedung ngombo rika tiang kathah. Niku wong-wong ngalang-alangi tiang babat niku lho ki ten ngalas kedung ngombo. Wong-wong kedung ngombo arep tiang mlempak wonten ing kedung ngombo tiang kathah. Ketinggalipun nggih tiangipun sekti-sekti nika ki. Iya iya. Malah enten niku. Enten sing asmanipun Bajo Sengoro kalih niku sik pun kondang banget niku sinten anu Piyayi Putri kok niku. Ah ya aku durung tahu tepung. Sinten ngoten. Baya Putih kalian Ndara Patih Harga Utama ngoten ki. Lho. Niku rak ten kedung ngombo sak niki njur ngalang-alangi tiyang dusun ajeng do babat alas niku. Apa wong-wong kedung ngombo wis padha ngerti yen bakal babat alas kauripan? Nggih. Rada cubriya to.
kula menika njenengan kiran. Sak sampun nampi menika aturipun tirah. Kok ngaturaken menawi harga utama. Lajeng Cobrio manah kula rumiyin menika punggawa medhang duk nalika Prabu Darmawangsa Swargi. Iji, mila leres ki panjenengan. Yen ngaten malah tasih gesang tiyangipun menika. Angge mlempak ten riku niku tiyangipun ki. Tranipun saking Kakang Narutama. Mila ing wono kawripan menika kathah tiyang-tiyang ingkang sami tumindak damel kapitulanipun. Tiyang-tiyang ing wono kawripan iki. Inggih, inggih. Dadi cekak gampange iki nek dibabat ora entuk karo wong-wong Kedungombo. Nggih. Ngora wedi aku perkara ngono kuwi. Pancen sing jenenge gegayuhan apa wae kuwi mesti nganggo ribet pepalang kuwi mesti. Ning yen ora wani ngadepi pepalang sekabeh gegayuhan ora bakal bisa kelakon. Ning pripun nggih nggih. Kula mriki ajeng ketemu kalih Kakang Narutama nggih, ajeng matur perkawis menika, sak menika Kakang Narutama mboten enten ajeng kados pundi nggih. Iki Kakang Narutama wis bali ning Medan. Banjur aku karo Ki Panuntun iki diutus dening Kang Mas Pangeran Erlangga supaya babat alas kauripan. Oh, nggih. Okay. Sak menika prayoginipun panjenengan tindak wonten ing Kedungombo menapa kados pundi manggi menika? Lah mangke menawi tiang-tiang menika ngalang-alangi tiang-tiang dusun anggenipun babat menapa alas panguripan niku? Kados pundi? Kuwi mesti bakal tak adepi mergo kowe ngerti dhewe aku nggo penderek semono. Ya wis aku nedha trimo. Kowe aweh kabar marang aku utawa dene Ki Panuntun. Nggih, nggih. Yen ngaten nganu nggih, nggih kula nyuwun pangapunten kula ajeng wangsul kula ajreh iki. Ya sing ati-ati, sing ati-ati ya. Wis tak aku tak neruske laku. Tak neruske laku. Nggih, nggih. Menawi kawontenanipun inggih pono kawruh inggih witanipun kula ngagem sanget ribun kita kados kathah nanging anu Kanjeng Pangeran Hendratama dawuh walingipun Kinarutama sak derengipun nam dalem bidal Kinarutama menika rak nate ngendika menawi wana kahuripan yang dipun babat ingkang wonten ing mriku menika wonten tengaranipun ingkang papan menika pantes ingkang kangge kedaton negari sak manginipun menawi sampun dumados. Lha iya. Mila ngaten keteranganipun Kakang Narutama. Wit cendono. Dumugi papan mriki. Nggih. Dereng manggihaken wit cendono wangi. Nggih. Kados sing dipun aturaken dening Kakang Narutama. Cendono ingkang cacahipun gangsal ngendikanipun mekaten. Ingkang jejer-jejer nggih senajan letipun menika mboten celak radi tebih. Hamiling menika menawi badhe lajeng babat menika inggih kedah madosi rumiyin wonten pundi papan ingkang wontenipun wit cendana wangi menika pangeran. Iya, mila sekedhap iki panonton kula badhe wonten sisih mriku. Inggih. Inggih monggo. Wite cendana wangi iki sing sisih ngendi iki? Milang-miling wiwit mau kok ora bisa ketemu limo cacahe. Ki Panuntun? Dos pundi? Ya pengiran. Tapi kula ati tindak mriki Ki Panuntun. Oh nggih. Kados pundi jeneng pengiran Indratama? Cobi. Mestinipun Ki Panuntun menika wonten gondo arum kados ngaten. Oh. Inggih. Inggih. Gandhanipun mila arum wangi. Namung saking pundi ngaten dereng
Wah, menikoan. Kados kok gandanipun arahipun saking arah kidul menika. Mongkanginipun menika datengipun saking ngiring menika, cobi sak menika monggo kula dherekaken tindak tumuju papan kidul menika. Kok saya celak gandanipun saya. Inggih. Gondo ingkang harum. Pangeran. Menapa pangeran? Menika. Monggo dipun cakti. Monggo tindak. Oh. Menapa? Menapa menika? Menika pangeran. Inggih. Menika mboten kelintu malih. Cobi dipun etang cacahipun pinten? Inggih, sedap, sedap. Setunggal kali tiga. Gangsal, gangsal ki panuntun. Inggih cetha menika ing dipun ngendhikaken. Cetha papan mriki menika inggih. Estu wonten. Inggih, gangsal, gangsal cacahipun. Inggih, inggih. Menawi ngaten sak menika dawuh kemawon dhateng para pendherek supados sak deringipun dipun ayati babat wana kauripan inggih. Reresik rumiyin wontening papan menika ing sak manginipun kangge kendel lan damel pesanggeran para prajurit saking negari Medang, pangeran. Oh, inggih. Cok, para pendherek. Enggal diti ya papan kene iki sing kudu diresiki. Diresiki wis dhisik. Yo, padha temandang. Diresiki dudu pesanggeran iki. Hei, sak kepenak dewi, kalian semua yo hei. Sapa sing aku negori? Sing cok, dolaran cok, mandek sik cok. Leren sik cok. Mengko dhisik ki sanak. Sapa iki tekuane iki sapa iki, ha? Kurang ajar. Padha kalah sarana sing duwe nekat wae. Aku Hendra Tama. Hendra Tama. Sing siji sapa iki? Sing rada tuwa iki sapa iki? Aku jenengku Ki Panutan. Lur sliramu sapa ki sanak? Aku Bajul Sengara aku. Wong Kedungombo aku. Oh, kowe wong Kedungombo. Anjur sing siji ki sapa? Giran. Giran. Kowe kalebu wong ing Kedungombo kene. Kowe wong saka ngendi kowe? Aku wong saka Medang. Weh. Yo yo. Aku kang diutus dening Kanjeng Pangeran Erlangga apa dene Ki Narutama. Narutama? Heeh. Uh-uh. Loh, didhawuhi ngopo kowe ning kene? Babat alas kauripan. Bakal kanggo kedaton mengko. Ki Panuntun. Lan kowe ndro to apa? Ya piye. Nek kowe butuh harap selamat uripmu, wurungno kekarepanmu nggonmu arep babat alas kauripan. Lho. Kusik kok njur tembunganmu aku supaya murungake iki kepiye? Iku ya. Dawuh dalem Kang Mas Pangeran Erlangga lho iki. Arep aku sing dawuh sapa aku ora ngerti ning sing cetha. Nek alas kauripan padha kok babat wong-wong Kedungombo orang dilake. Ora oleh. Kejoborane ke jalaran ngilangake panguripane wong Kedungombo kene ngerti? Saiki sik perintah kowe sing jeneng Narutama kon teko ning kene. Kuwi dasar tak ame-ame aku kudu bisa ketemu karo sing jeneng Narutama. Kowe ora perlu ngarep-arep Ki Narutama. Aku karo Kanjeng Pangeran lan kanca-kanca prajurit saka Medang sing tekan kene iki wis dadi wakile Kanjeng Pangeran Erlangga apa dene Ki Narutama. Oh. Dadi nek ngono kowe tak elekke ora kena. Lho iki papan iki arep digawe becik kok. Arep dienggo gawe negara, dienggo gawe kedaton sing becik kanggo sumbering peperintahaning negara kauripan. Becik munggo ing wong-wong ing Medang. Ning bakal cilaka penguripane wong-wong ing Kedungombo. Mergo alas iki kok babat njur wong-wong Kedungombo padha kelangan penguripane, he? Ora kena. Kowe kudu bali
wong-wongmu kudu tok jak bali kabeh, eh? Nek nanti kowe ora gelem ngejak bali, aja takon dosa kowe. Yo ora aja takon dosa njur karep-karepmu. Aku sing ngalang-alangi kekarepanmu, he? Lho, kowe dadi malah kowe. Ayo kamu darora. Limpan tenan ora dampuh iki. Ayo yo. Ampun bos. Ya ayo. Ya kok. Kok yo. Bos. Yo. Ampun. Ayo. Waduh. Yo, Ki Panuntun, tandingmu aku kowe, eh? Ngomong kaya banteng keketaton bubar maut prajurit saka ing medan. Nek kowe isih kepengin urip Panuntun, manuto marang aku. Kowe ora perlu mbacut kenggonmu babat alas kauripan, eh? Dadi dutaning pepundhen yen ra kelakon isin aku Bajul Sengara. Nek ngono kowe ra kena tak iman kowe, eh? Kowe ngiman aku ra perlu, Bajul Sengara. Lak kudu kelakon babat alas kauripan iki. Oh, mati mungsu aku ya. Mas. Mas. Nah. Ya, mas. Mati. Mas. Wah, lah pinter kowe. Pinter endo kowe iki manungsa, eh. Ya, mas. Ya, mas. Iki sing jalo, eh. Iki sing jalo. Sepiro katinggayani wong medang, eh? Ning gelo kula ki lurah. Lho piye? Wah, sing kula amame iku narutama. Mboten nonton menungsa. Nyatane ora nono ngene kok. Ning sing cetha, sing jenenge Ndratama mungsuhmu. Ketoke kaya sarang keranjang tatune mungsuh kowe, eh? On. Oh. Sakniki luweh dene ling ati-ati ki lurah. Tiang-tiang kedung ombo kula lumpune. Mongso Erlangga Narutama mboten trima kula gawe lara wong-wonge ben teko mriki mangke kula sing ngadepi yo alas kene dijogo eh sediko warang keranjang kaya ngono. Aduh. Mesake banget nek ora tak tulungi kae. Anu, Ki Panuntun panjenengan wonten pundi Ki Panuntun? Di sana. Di sana. Anu menika, menika. Anu dipun tangsuli rumiyin menika panggenan lengan panjenengan ing tatu kados ngoten menika. Inggih, inggih. Inggih. Waduh. Wah, mriki-mriki anu ing Radhe Dum niki. Monggo kula lawe monggo-monggo. Saged tindak to monggo-monggo. Inggih, inggih. Wah. Radhe nganu kula pados godhongan langkung rumiyin kangge menika mopok anggenipun panjenengan tatu kados ngoten menika. Inggih menika. Rai pun kok malah saya banter kados ngaten. Nih, mangke-mangke menawi sampun radi mendom nika anggen kula mopok mawi kegodongan menika rak mangke lajeng saged pampet. Nih, terus pundi? Wah, inggih-inggih. Nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten lan saking pundi kok tatu arang keranjang kados ngaten di sana. Kulo tiang saking medang di sana. Saking medang.
Lajeng ingkang asma sinten kisana? Kula Indratama. Indratama? Putra ing Medang menawi ngaten. Aduh, leres. Menawi ngaten mboten klentu. Anggen kula caos pitulungan dhateng panjenengan. Panjenengan ngajer pepunden kula. Namung lara-laraipun menika kados pundi kok saged panjenengan andhang tatu ingkang kados ngaten menika, Jeng Pangeran? Kula katemben kemawon suloyo kalian tiang-tiang ing tiang-tiang ing Kedung Ombo. Inggih. Perkawisipun menapa kok suloyo kalian tiang-tiang ing Kedung Ombo menika, Jeng Pangeran? Kulo soporo penderek badi babat warna kauripan kisana. Badi babat warna inji. Lajeng? Tiang-tiang Kedung Ombo dados palang. Ngantos ngawontenaken pasulayan. Lajeng kulo nandang tatu damel kados. Mergi dipun kroyok dening tiang-tiang ing Kedung Ombo menika. Inggih. Leres kisah. Namun menawi dipun kiat-kiataken njenengan Pangeran. Menawi kula lan panjenengan tasih wonten mriki, kula kok kuatos mangke menawi pelajar panjenengan menika dipun bujung dening tiang-tiang ing Kedung Ombo. Inggih. Kados pundi menawi sawetawi Jeng Pangeran menika dipun usadani rumiyin graipun wonten rompok kula. Namung nyun pangapunten Jeng Pangeran, sakontenipun nggih kula menika njenengan namung mapan wonten tengahing wana. Nggih. Kula manut kali sampean kesana. Nggih, menawi ngaten panjenengan kersa kula usadani wonten rompok kula, monggo monggo kula dapiangke mawon. Inggih. Mboten saged pirujeng jenengan, monggo. Arian rumiyin mangke menika sak wontenipun dipun unjuk nggih kangge jambi salib yang punya. Nggih. Monggo-monggo dipun. Monggo dipun unjuk anu. Nggih. Nyun pangapunten kula tak patos godongan mangke kangge kangge menika mopok tatu ingkang lebet sanget kateng menika. Nggih. I panuntun banjur ana ngendi? Aku nandang tatu kaya kapinujon ana wong sing welas karo ora saya sudo ning malah kaya ngene rasane. Menika ning sampun kula deplok menika mangke tak saged kangge jampeni. Sampun dipun unjuk dereng menika kok. Nggih, asrep-asrep sekedhe lawang sampun wiwit wau anggen kula damel menika namung mawi godong serim menika. Nggih. Monggo. Waduh, capek. Astanipun ingkang menika wonten ing dalem saged dipun. Inggih. Tujinipun kok kula lajeng saged manggihaken panjenengan Jeng Pangeran. Wah, menawi mboten lajeng kados pundi menawi dipun bujung dening tiang-tiang ing Kedung Ombo. Monggo kula
semerep panjenengan menika ketingalipun sampun lungkrah sangat mboten saged melajar umpami dipun bujuk. Ning papan dikira mpun tebih kalih kedungombo ten. Sampun tebih namung nggih. Sinasa tebih kula tasih kuatos. Mangke dipun tembagah benjang punya. Inggih. Lagunipun panjenengan menika sampun lerem rumiyin lajeng mboten menggalih menapa-menapa. Ingkang baken gerahipun menika saged dangan rumiyin. Njur. Sampeyan niku sinten kisah? Nih, nyuwun pangapunten. Estunipun kula menika rumiyin nggih tiang-tiang ing Medang. Kula menika Raden Puspawarna. Menapa panjenengan pangling kalian kula jenengan? Raden Puspawarna nggih. Menawi kala mangsanipun kula menika nderekaken Rama Patih harta utama menika sampun nate semerep dateng panjenengan dalem jeng pengiran. Namung menawi panjenengan rak enjing mestinipun nggih sampun ngertos dateng kula ta pengiran. Raden Puspawarna. Inggih. Raden. Lajeng ki Patih. Kados pundi? Kula menika rak sampun sak wetawis. Kisah saking dalem kepatihan ing Medang. Nggih, mergi kawontenan ing Medang wonten derdah menika lajeng kula kisah sak puruk-puruk madosi Rama Patih Harta Gutama. Ngantos dumugi sepriki menika dereng saged manggihaken. Nah, petang kula rening kula menika putranipun Rama Patih Harta Gutama. Menawi wangsul wonten ing Praja Medang lajeng kaanggep lepat dening tiang-tiang ing Medang kula rak malah cilaka mangke kula. Sampun sampun. Pramila perkawis menika wonten mriki. Lelampan yang sampun ini sampun. Kulo saestu mboten tumut-tumut terkawis menik kulo Raden. Inji, matur nuwun menawi panjenengan dalem Kanjeng Pangeran Indratama menika mboten nglepataken dateng kulo. Namung istunipun ngaten menika ingkang damel perkawis menika rak namung tiang setunggal Erlangga menika. Terus kulo ngantos kedarang-darang tumugi wonten ing papan mriki menika. Jeng pangeran. Iji, laras kalian ngendika penyandana mau. Menawi estunipun mriki menika rak dereng tebih menawi kapitang kalian kedungumbu. Ngaten. Prayoginipun nggih. Panjenengan dalam lerem rumiyin wonten ing rompok kula mriki sampun ngantos dipun ngertosi dening tiang-tiang ing kedungombo menawi panjenengan menika cumunduk wonten ing papan mriki kula badhe nyetitaken wonten ing sakjawining griya mriki supados mangke menawi wonten tiang-tiang ing kedungombo ingkang madosi panjenengan dalem inggih saged nggih caos wangsulan menawi panjenengan mboten wonten teksipun badhe kula apusi sampun ngantos panjenengan menika kedenangan menawi wonten mriki jeng pangeran. Kawilujengan kula kula pasrahkan panjenengan. Sampun kuatos kula badhe njagi. Namung kula nyuwun pamit. Oh, dipun sekecakaken rumiyin anggenipun ngaso. Inggih, inggih. Supados enggal dangan gerahipun. Inggih, Adi Pusma. Sang Prabu Dayana kula kepareng sowan wonten dawuh ing kados pundi Sang Prabu? Mboten wonten sanes. Injih namung perkawis kawontenan ing wekdal menika Kakang Empu Baradil. Nggih, nggih. Lelampahan ingkang kedah dados tanggel jawabipun para sepuh. Namung mbudidaya supados panjang kanipun yoga kula Pangeran Erlangga tumulya temapak
negari kauripan sageto lajeng tumoto ing semangki yoga kula Pangeran Erlangga tumuli jumeneng wonten ing nagari kauripan. Lho niki sedya panjangka pancen kados mekaten. Namung kados aturipun Narutama ingkang sampun kepengker ngaturaken wonten ngerso dalem bilih. Wono kauripan kalebet wono ingkang wingit. Nah, wingit menika inggih kelebet ugi dados penggalian. Awit sakmangkenipun mesti badhe rendet. Anggenipun tumandanging karya babat wono ing kauripan sinuwun. Rak yo ngono to Narutama? Mboten klentu. Bopo Barada, jalaran ngaten. Nanging punten dalem sewu lho, menika namung saking pemanggih kulo. Narutama kepriye? Menawi kulo pitados dumateng Kanjeng Pangeran Hendratama. Nanging anggen kulo gadah raos wasumelang, menika pendherekipun. Menika wonten sambetipun kalian ingkang dipun ngendikaaken Bopo Barada. Pendereke kepiye sing kok kuwatirke Narutama? Kados ngendika panjenengan Bopo. Wono kauripan menika wingit. Wingitipun menika dados petang. Menawi Kanjeng Pangeran Indratama inggih boten menapa-menapa kagungan kawegikan kagungan ngelmu ning pendereipun sinten ngertos mangke mengsahipun mengsah ingkang wingit menika wau. Ku gek-gek nggone padha tumandang gawe kurang petung ngono apa sak wonten ngriki menika. Oh iya. Kuatos kula menika Bapak. Kalian nalika semanten Kanjeng Pangeran Indratama badhe bidal tindak wonten ing wana kauripan rak mundhut priksa dhateng kula kathah-kathah perkawis kawontenan ing wana kauripan. Kula njih matur menapa wontenipun. Mboten beda kalian atur kula wonten ngersa panjenengan dalem Sang Prabu Dayana. Ning Pangeran Hendratama wis tok caosi priksa perkara papan dununging papan sing tok panggihake kuwi. Sampun Sang Prabu. Malah mboten namung menika nanging inggih ngantos dumugi sak teliti-teliti kula anggen kula matur wonten ngersanipun jeng Pangeran Hendratama. Nggih perkawis ing kiwa tengen wana kauripan tiang-tiangipun tasih remen tumindak ingkang boten sae nelisir saking kautaman. Lah perkawis menika leresipun inggih kula aturaken wonten ngersanipun jeng Pangeran. Kabeh kawruh sing tok lakoni rikala kowe ana ing wana kauripan wis tok aturke ana ngersani Pangeran Hendratama. No ninji Kakang Upu Barada. Nuwun paring dawuh sinuwun. Aku kagungan penggalih yen Pangeran Hendratama bakal ora pekat ing kaprayitna. Lho niki. Petang kula kados ngaten. Namung sedaya kala wau lelampahanipun tiyang ingkang nindakaken kewajiban menika wonten tembung bejo lan cilakaning tiyang menika gumantung dhateng welasing ingkang Maha Kuwaos. Lho niki. Pramila ingkang saking menika wontenipun kula lan panjenengan menika dados yang sepuh. Injih namung budidaya gadah pamuji supados lampahipun Pangeran Hendratama kalis ing rupito nirsaking sambikala rak namung ngaten pangajap kula. Leres sabda dalem Sang Prabu Dayan. Semanten ugi kula ugi tansah nyaketaken diri wonten ngersanipun ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi sedyanipun Kanjeng Pangeran Erlangga saged kasembadan kanthi nir ing sambikala sak piturutipun. Narutama, kula Sang Prabu. Semono yen nganti ana apa-apa. Mulane senajan besok Pangeran Hendratama kudu untuk biantu
senajan Pangeran Hendratama iku akeh kawruhe bonto sing ilmune, nanging aku percaya marang kawegikanmu Narutama. Sang Prabu, sejatosipun injih dawuh timbalan dalem ngaten menika ingkang kula antu-antu. Sebab ngantos dumugi sepriki, manah kula menika ngraosaken boten sekeca. Awit bidalipun utawi jengkaripun Kanjeng Pangeran Hendratama tumuju wonten ing wana kawuripan. Ana rasa sing ora kepenak ning sakjroning sanubarimu. Injih ning menika naluri kula menika Sang Prabu. Kakang Empu Barada. Nuwun kula Sang Prabu. Panjenengan setunggaling brahmana. Menawi Narutama matur ing kados ngaten. Menapa Kakang Empu Barada gadah raos ingkang kados dipun raosaken dening Narutama menika Kakang Empu Barada? Kula mboten maiben dhateng aturipun Narutama. Sebab Narutama ingkang sampun meranguli ngadepi lelampahan-lelampahan ingkang wonten ing alas kauripan. Dados upami Narutama nguwatosaken jeng Pangeran Hendratama menika inggih wonten lersipun. Sebab Narutama sampun saged ngukur sepinten kekiyataning godha rencana ingkang sami ngalang-alangi sak mangke menawi wana kauripan dipun babat. Mongko menawi purun bloko Narutama inggih sampun mangertos kesagetan kekiyatan ingkang dipun beto dening jeng Pangeran Hendratama sinuwun. Leres panjenengan Bapak. Saestu sejatosipun ning nuwun sewu lho manah kula inggih kados ingkang panjenengan unjukaken wonten ngersanipun Sang Prabu. Kula pancen nguwatosaken saestu Bapak Empu. Kula nyuwun sewan Sang Prabu. Orang ndak timbali kowe miyak pisowanan wektu saiki. Injih, sik. Nek ora kleru ki panuntun ya. Injih, kula panuntun Sang Prabu. Kok sajak kesesa ki? Injih, wonten menapa? Ana wigati apa? Genio, kowe wani miyak pisowanan wektu saiki. Nuwun dalem sewu keparenga kula matur lepat nyuwun sih pangapunten. Kula ingkang tinanggenah nderekaken Kanjeng Pangeran Hendratama. Ingkang sewau dipun dawuhi supados babat wana kauripan. Waduh. Ki panuntun tuwas kebeneran. Pancen penggalian iki mau padha menggalake budale Pangeran Hendratama nindakake kewajiban bebodro ana ing alas kauripan. Inggih, yen kowe nyethakake kowe sing dadi kantine Pangeran Hendratama. Ning wektu saiki kowe bali ana ing Praja Medang iki. Terus kepiye kabar wusanane Pangeran Hendratama sak pendereke? Apa wis kasil bisa lumebu ana ing wana kauripan? Terus kasil nggone bebodro mlebetipun wonten ing wana sampun Sang Prabu. Nanging perkawis sanggenipun dawuh babat wana kauripan dereng saged kelampahan. Malah nampi bebaya ingkang saklangkung awrat sanget menggaing kula kalian para prajurit penderekipun Kanjeng Pangeran Hendratama. Panuntun. Bapak Barada. Piye Narutama? Inggih. Aturipun ki panuntun kados mekaten. Menika tegesipun menapa ingkang kula kuwatosaken numusi. Panuntun. Inggih. Aturmu ndadekake tratapaning penggaliku. Inggih. Kowe kok ngandhakake lamun
antuk bebaya kang luwih abot. Cetane piye panuntun? Wana kauripan menika menawi gawating jim setan ingkang wonten ing mriku kemawon, kula menika mboten ajrih. Namung anggen kula babat wana kauripan menika dipun pepalangi dening tiang-tiang yang sami mapan wonten ing kedung ombo. Dipepalangi wong-wong sing padha mapan ana ing alas kono. Inggih, tiangipun menika sami gadah kasekten ingkang linangkung. Ing antawisipun wonten ingkang naminipun Ki Bajul Sengara. Lajeng wonten ingkang naminipun Giran lan Nyi Baya Putih menika setriki. Panuntun Katik Dayan. Inggih. Apa Kanjeng Pangeran Hendratama ora bisa ngadepi bebaya sing tumempuh iku? Inggih sampun dipun adepi kanthi kekiyataning prajurit ing dipun pandhegani dening Kanjeng Pangeran Hendratama. Nanging rehning mengsah menika langkung kathah saha tiyangipun menika gadah katigdayan. Ngaturaken uninga menawi Kanjeng Pangeran Hendratama dipun ranjap kalian tiang-tiang ing kedung ombo ngantos tatu arang keranjang. Wela, layan. Jagat wasisaning Bathara. Kulo koyong mboten maiben. Ning aturipun Ki Panuntun menika mila saestu Sang Prabu. Dados menapa ingkang dipununjukaken menika wau, nalika semanten kulo sampun nate pinanggih. Ingkang nama Bajul Sengara. Ingkang nama Baya Putih. Ingkang nama Giran kalian Girun. Menika klebet ingkang kula aturaken menawi tiyang ingkang nalisir saking tumindak kautaman. Bajul Sengara kalian Baya Putih menika ingkang kula anggep dede sebaenipun tiyang. Sebab e ingkang nama Bajul Sengara menika rumiyin mboten ngertos kula menika gadah lepat menapa kok lajeng nyegat kula kula badhe dipun pejahi. Ning sareng kula tandingi sulaya kalian kula piyambakipun menika mlajaripun malah ambyur wonten kedung. Malah nyemplung kedung. Inggih. Inggih kedung sak celakipun tetuwuhan Cendana Wangi ingkang kula unjukaken wonten ngarsa panjenengan dalem menika wau. Panuntun. Inggih. Leres ingkang dipun ngendikaken dening Ki Narotama menika wau. Mila sak celaking wit Cendana Wangi cacah gangsal mila wonten kedungipun. Inggih saking mriku menika ing kiwa tengenipun sampun kathah tiang-tiang kedung ombo ngantos kula piyambak menika bejo tasih gesang saged melajar sowan wonten ngarsa dalem Sang Prabu Dayana. Aturmu wis ndak tampa panuntun. Lan kahanan iki pancen dadekake prihatining kabeh kula wangsa ing Medang kang padha kepingin enggal tumapake Datu Loyo kang mapan ana ing wana kauripan. Ingkang dadosaken gumuning manah kula kula nalika badhe mlebet wana menika kepanggih tiang setri naminipun Tirah. Piyambakipun cerios dhateng Tirah. Kula. Tirah. Oh nggih nggih. Inggih kirana naminipun Tirah. Tirah menika ngaturaken menawi wonten ing kedung ombo menika wonten tiyang naminipun Harda Gutama. Kok Harda Gutama? Inggih. Harda Gutama menika pepatih dalem Sang Prabu Prabu Darmawangsa. Teguh Darmawangsa. Inggih menika. Mapan ana ing kedung ombo. Cariyosipun Tirah mekaten nanging kula dereng kepanggih kalian Patih Harda Gutama menika. Kula sampun nate kepanggih kalian Tirah malah nalika kula badhe neliti wonten ing wana kauripan menika, kula nderek sipeng wonten griyanipun Tirah menika Sang Prabu. Memper. Lamun wong-wong ing kedung ombo padha gedhe tekate. Padha duweni kekarepan padha mepalangi. Nayaka praja kang padha bebodro ana ing alas kauripan. Dibubolehi dening Patih Harda Gutama ngono kok. Kakang Empu Barada. Kula, Prabu. Tembung Patih Harda Gutama kang cumondo ana ing kedung ombo. Sayekti kudu ndadekake penggalian. Yen kepengin enggal tumapak, dumadine Datu Loyo Agung ana ing praja kauripan.
kudu bisa ningkes uto nyekel pati harta kutama kang saiki mapan ono ing kedung ombo iku kakang Empu Paraden. Iyi, kulo ugi sarujuk kalian penggalih dalem ingkang mekaten. Milo, rehning panguwaos sak wetawis wonten ing ngarsa dalem Sang Prabu Dayana. Kados pundi lampah sak lajengipun, kulo nderek lan kulo badhe nyendikani menapa ingpun dawuhaken dumateng kulo. Narutama, kulo Sang Prabu. Cabari lakune Pangeran Hindratama lan uga kalebu urung balini Pangeran Hindratama ana ing Praja Medang. Mula kang saka iku tanggung jawabe Pangeran Hindratama mbacotake bebodro ana ing alas kauripan tak pasrahake marang sira Narutama. Kula wontenipun sendika dawuh Sang Prabu. Kakang Empu Paraden. Kula ugi kepareng munjuk. Kula mboten badhe negakaken dhateng anak murid kula Narutama. Leripun. Kados ingkang sampun dipunaturaken dening Narutama menapa dene kipanutan bilih wana kauripan gawat keliwat. Mila ampun sampun ngantos ngaping kali. Kulo badhe memanuki sak lampahipun anak murid kulo Narutama dalasan penderekipun anggenipun nindakaken dawuh timbalan dalem babat wana ing kauripan sinten. Mboten wonten tembung sanes. Kejawi namung atur panuwun ingkang tanpa pami. Kulo pinangka badal wakilipun yoga kulo Pangeran Erlangga dateng Kakang Empu Paraden. Semanten katresnanipun Kakang Empu Paraden dateng kulo wongso ing Medang menika Kakang Empu. Nuwun inggih dawuh sami-sami. Narutama, kulo Bapa Barada. Sadurunge kowe nindakake jejiban mampir ana ing lemah tulis ana ing rompokku. Inggih, kulo ngestokaken Bapa. Sendika Ndoro Patih. Aku mulo pancen ngarep-arep kowe njur kepiye kabul usanane kowe nata wong-wong ing kedung ombo kene nyabarake tumindake Narutama. Nyuwun pangapunten saking agenge ngraos bingah kula Ndoro Patih. Jebul tiang-tiang Medang menika mboten sepinterna kadigdayani. Dadi kowe wis bisa nyabarke Narutama nggone arep babat alas. Senajan didi Narutama ingkang temandang. Oh, dudu Narutama to? Pangeran Hindratama. Pangeran Hindratama. Nggih. Ning Pangeran Hindratama kuwi arep babat alas kauripan kuwi. Nggih, mila dipun sraya dening Pangeran Erlangga. Terusipun mekaten. Nah. Laras kalian dawuhipun Ndoro Patih. Harga utama. Sinurung manah kula kepengin dados priyayi. Saking anggenipun peparing Ndoro Patih harga utama. Kelampahan badhe babat alas sampun caket wonten ing kedung ombo. Sampun badhe damel pesanggrahan. Lajeng kula caketi. Kelampan Suroyo rame. Cepul Hindratama mboten sepinten aku kula ajar ngantos tuatu arang kandang mboten kanten-kanten Ndoro Patih. Dadi kowe wis kelakon tanding tiasa mungsuh Hindratama kuwi. Sampun, sampun Ndoro Patih. Bagus, bagus, bagus. Kowe menang tenan kuwi. Wah. Nggih, mboten ateges kula menika namung badhe pados alam saking ngersanipun Ndoro Patih. Soho kulo badhe muncerakan awak kulo piyambak. Ning bukti nyatanipun Pangeran Hindratama menika sampun kulo kinten dumugining pejah. Wah, aku kira sak temene ya wis
Neng atiku bareng ketemu karo kowe. Atiku ku rak yo weh lagi bocah iki mesti pengpengan iki. Coba pinter mesti digdaya sak ora-orane murite Kakang Singobarong. Teges pun Durapati mriku nggih lantip penggalihipun. Ayo wis tak delok saka solah bawamu ku aku wis. Mesti piyayi iki sesuk. Wah nggih matur sembah nuwun sak derengipun iki. Ayo tinimbang negara kauripan sing bakal dibabat dening si Hendratama karo Narutama, alas sing bakal dadi negara kuwi mengko nek sing nglenggahi kuwi mengko Raden Erlangga, ha kowe mung dadi wuh. Antane-antane kowe mung dipletes saben dina kon taos gulu bekti ning ngersane ratu, gaweamu kaya ketiklik mergo kowe wong cilik. Beda nek mengko iki sediaku iki kesempatan, ya toh? Kowe sak ora-orane mesti senopati. Namung kepareng kula matur sepisan malih lho Ndoro Patih. Rening kula dalasan tiang-tiang Kedung Amba menika bebasanipun menika udu nyawa. Anggenipun labet kalian Ndoro Patih Harga Gutama. Menawi ngantos Ndoro Patih nuwun sewu kula mboten ateges ngancak. Iya, ya. Ndoro Patih Harga Gutama menika ing samangkenipun sak sampunipun saged ngregem alas kauripan ingkang badhe dipun damel negari dening Erlangga menika saged kelampan sampun ngantos kesupen dateng tiang-tiang Kedung Amba. Kowe kudu iso nyipati watakku. Gelagatku, solah bawaku, tumindakku, kowe ora wis iso nyaring. Patih Harga Gutama kuwi wonge kepiye? Kowe wis iso njajaki, aku kuwi watake satriya. Nggih. Aku ora arep mentla-mentle. Janji iki kelakon nganti aku goroh menyang kowe. Guluku toe. Anggen kula matur mekaten dalaran. Malah kula menika tuwuh mekaten lho Ndoro Patih. Piye-piye kuwi tuwuh ati sing kepi? Ing ngatasipun nuwun sewu. Panjenengan menika rak rumbiyen wrangka dalem ing Medang. Ha iya, iya. Lah sak menika kok iih malah ngerangkul dateng kula sak rincang Ki Bajul Sengara, Nyai Baya Putih. Lajeng Ki sinten? Ki Singobarong. Heeh. Kang Singobarong. Mbok bilih mangke penggalihipun nika mangro ingkang kula kuwatosaken menika Ndoro Patih. Hiran. Harga Gutama. Iki nek kudune mukti ngawi bawa oning kraton Medang. Ning aku moh mergo tumindake ratu, tumindake Erlangga, tumindake Narutama. Iki wong sing tumindak adi kang adigung adi guna. Kumingsun. Nggih. Wong jahil metakil drengki srai. Kuwi wong cubluk busuk mala murka nayeng bumi. Ora sih karo kawula. Ora tresna karo kawula. Aku moh mulane aku ngrangkul kowe. Iki kanggo bukti nek aku iki karo kawula cilik iki ora mbetak-mbetak. Wah, menawi saestu penggalipun Ndoro Patih Harga Gutama kados mekaten teges mboten ical anggen kula labuh labet dateng ngersanipun Ndoro Patih Harga Gutama. Lah nek aku mung kepengin kepenak-enak lenggah ning kepatihan wae wis rampung aku ora mikir opo. Ning aku ra mikir kula negara Medang, mikirke kaya kowe barang kuwi. Nek aku mung kepenak-enak, aku mung ngungkang-ngungkang. Tegese aku kuwi wong ora sing wicaksana, ora berbudi bawal kesana. Namung sepisan malih panyuwun kula. Menawi sampun kelampahan benjang Narutama no pejah, kula nyuwun idi palilah saha nyuwun pengestu tirah badhe kula ijapi. Wah, kowe nek wis dadi senopati, aja ming tirah. Kowe matur aku, kowe rabi nempo pitu, mengko aku sing tanggung jawab. Wah, matur sembah nuwun. Ning ya kuwi Narutama Erlangga leleteking jagat gelagelaing bumi. Iki kudu disingkirake. Pejah. Kudu mati. Oh iya, malah ingatan keparung kulun nyun pamit, badhe Mbang Suli merintah dateng.
rintang-rintang kedung ngomong. Wis, mongso bodho. Percaya kok. Dangu mboten kundur dateng padepokan Lemah Tulis. Raosipun mboten beda kalian nalika dipun tilar bapa. Iya iya ya. Jalaran oleh padha ninggal Lemah Tulis netepi jejibahan sing agung. Inji. Njur rasane dianggep padha wae. Tak ngono? Inji, inji. Narutama, kulo Bopo Barada. Naliko aku matur ana ngerso dalem Sang Prabu Dayana, aku bakal njampangi lakumu. Ojo kok tompo, aku ngembe marang kekuatanmu lan kabisanmu, Narutama. Waduh, Bopo Barada, babar pisan kulo mboten gadah pikiran kados ngendika panjenengan. Malah kulo ingkang naliko semanten kumawani badhe nyendikani dawuh timbalan dalem Sang Prabu Dayana. Ning kulo mboten ngertos menawi kulo menika gadah guru panjenengan Bapa. Kowe ya ora kleru. Nyendikani dawuh dalem Sang Prabu Dayana kuwi ora kleru. Bener. Kowe ora amit-amit marang aku ya ora kleru. Ning boten ngaten Bapa. Sareng Bapa Barada matur wonten ngersanipun Sang Prabu Dayana. Sak mangke bidal kula wonten ing wana kauripan, kula kedah wangsul rumiyin wonten Lemah Tulis ngriki. Lah wiwit menika kula lajeng deg-degan. Rumaos menawi kula menika grusah-grusu Bapa. Ora. Aku ora mikir yen kowe grusah-grusu. Ning kowe malah ndak anggap jejering satrio senajan gradmu grad sudra ning jiwamu jiwaning satrio Narutama babar pisan amrih ora mindon gaweni kaya dene aturku ana ngersa dalem Sang Prabu Dayana kowe bakal tak paringi sangu apa sing tak darbeni. Apa kabisanku? Pamriye kabeh kuwi. Mung kanggo nyengkuyung. Sedya dalem jeng Pangeran Erlangga nggone bakal yasa kedaton ing alas kauripan. Injih. Saderengipun kula matur nuwun sanget, Bapa. Narutama. Nun injih. Jenenge wae Bebodro. Babat alas. Kaya sing kok aturake ana ngersa dalem. Nek kauripan wingit. Inggih. Wingite ora mergo titahing jempri prayangan. Ning wingit mergo polaing jalma menungso. Semanten Sutresno Budoyo atur giaran ketoprak mapalam wekdal menika kanthi ngaturaken lampahan kauripan ing wusana keluarga ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun.